Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'adzim. Hadratal ulama ilal kiram warasatul anbiya para kiai, para ustaz, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek sedaya mustami'in mustami'at fi musalla sabilul huda sedaya kemawon ingkang sanget kawulyaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya nglajengaken pengaosan rutin wonten saat punika, monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat punika tasih pinaringan rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya, rupane wonten saat niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kali panjenengan saged kekempalan malih sing tujuan pokok talabul ilmi sarana kawontenan sihat wal afiat. Amin. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken bahasan masalah nikah utawi keluarga tasih dereng mantun. Monggo kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Waruyalan den critakake an Abi Bakr Siddiqi saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Muga-muga ngridani Gusti Allah taala dumateng Abu Bakar As-Siddiq. Anahu apa sak temene Abu Bakar iku kala ngendika sapa Abu Bakar, sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi, ayyuma imra'atin utawi endi-endi wong wadon adzabat kang nyiksa sapa wadon jauh jaha ing bojo lanange wadon, bilisaniha kelawan lisane wadon, fahia mongko utawi wong wadon iku fi laknatillahi ing dalem laknate Allah, wasakotihi lan bendune Allah, walaknatil malaikati lan laknate para malaikat, wanasi ajma'ina lan ing menungso hali sekabehane. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, setunggaling dinten Abu Bakar As-Siddiq niki kepireng dawuhe Kanjeng Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi oleh ngendika pada waktu nika ya napa para hadirin? Endi-endi lek ana wong wadon kok gawe lara marang wong lanang?
oleh gawe loro kelawan bilisaniha kelawan lisane wong wadon. Yombo carane gawe loro atine wong lanang yok nopo kula mboten paham, sing luwe paham niku wong wadon. Dadi ngomongi ini kula nyelekit ngelarak no atine sing sing lanang ngoten. Tapi lagi gini wong wedok-wedok lak gak tahu yo gawe loro atine sing lanang ngoten, lak mboten ngerti nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bek menawa. Wong jenenge ngaji niki nata jiwa. Dadi bek menawa ana salah e awake dhewe cek iso mbenahi sehingga sowan kula sampean kabeh besuk nang ngersaning Gusti Allah mboten angsal bendune utahe murkane Gusti Allah. Lah penyebab pertama wong wadon oleh murkane Gusti Allah mergo lisane niki lho lek ngomong nang sing lanang niki manasno kuping. Dadi ngomong sak ngomong niku gak nyenengno atine sing sing lanang. Dik jupukno ngombe, gak entuk jupuk dhewe apno. Lah sak umpama. Mboten temen iki sak umpama. Dadakno kok sing lanang atine mangkel utawi loro. Lah iya dik wong dijupuk kongkon jupukno ngombe kok malah muring-muring. Gak muring-muring ya apa? Wong peno iso enek merentah wong wedok tok. Kaya mulu peno Pak, koyone sampean kulo pira, ngekeki blonjo pira, kok merentah-merentah wong wadon, kengganteng napeno Pak. Nah. Biasane lek wong lanang diomongi ngoten ambek wong wedok, atine mangkel napa mboten Pak? Lha iki kan sing lanang ae. Mangkel napa mboten? Alhamdulillah mboten. Iya gak apa-apa bek menawa mangkel. Sing lanang kudu gelem nyepuro. Aja sampe ngenteni meni, ngenteni emben. Sakala iku lek ana wong wadon kok gawe loro atine wong lanang, wong lanang kudu siap langsung nyepuro. Ojo sampe kedisian turu wong lanang durung nyepuro. Saumpama turu iku mang wong wedok mari nyelatu sing lanang durung nyepuro. Kok kedisian mati wong wadon haram lebu suwarga. Allahumma lho haram lebu suwarga amin adana. Iya apa seneng berarti wong wedok kan gak mlebu swarga nabi. Ya Allah. Ya jenenge katut lambene Cak Kosim, katut lambene Cak Kosim. Ya Allah, la wong wedok diharamno mlebu swarga kok malah amin ta. Bon, nadi pertama lek ana wong wedok tau nglarakno atine wong lanang, embo carane ya apa oleh nglarakno bilisaniha kelawan lisane wong wadon. Dan fahia mongko utawi wong wadon iku fi laknatillahi ing dalem laknate Gusti Allah. Dadi Gusti Allah niku nglaknat wasakotihi lan bendoni Allah. Dadi Gusti Allah melaknati benci lek ana wong wadon iku lambene syukur mecotot, syukur jeplak ngomong nang sing lanang. Engko sampeyan salah paham yo wan. Oh tibake wong wedok sing ngomong elek nang wong lanang bojone ku mang sing dilaknati Gusti Allah. Tapi lek nyelatu lanangan tangga lak gak apa-apa yo. Ya padha ae yo wan. Cuma luwe-luwe niki ngomong larakno atine bojone. Dan walaknatil malaikati lan laknate para malaikat. Gusti Allah lek wis nglaknati nang wong wadon sing durung oleh pangapurane sing lanang, Gusti Allah niku woro-woro. He para malaikat di langit kabeh. Aku benci nang wong wedok iki.
Aku nglaknati nang wong wedok iki. Ulane awakmu padha benci yo, padha nglaknati yo kabeh nang wong wadon iki. Akhire para malaikat woro-woro, "He, para malaikat! Kuat, kuat, kuat." Kabeh berhubung Gusti Allah iku benci nang wong wadon iki, awakmu benci yo, awakmu getingo. Akhire wanasi ajmain para menungso padha benci kabeh. Panjene secara akal para hadirin, geendise ana wong lanang dicelathu sing wedok gak mangkel, terkecuali wong lanang gendeng. Dadi lek sing lanang gendeng masih kok pisuwi, masih sampai celatu ngalor ngidul entek ngamek kurang golek-golek saking nemene oleh nyelatu sing lanang guyang guyu mesam mesem jane sing lanang gendeng. Lah lek sing lanang waras mesti atine mang mangkel. Lah lek ati mangkel iki mang wong lanang gak cepet-cepet nyepuro langsung nang wong wadon sing dikuwatirno wong wadon kedisian mati ternyata dilaknat kali Gusti Allah, dilaknat kali para malaikat, menungso kabeh padha nglaknat nglaknati. Mulane jenenge keluarga ki dhisik ana keluarga gak tahu geger mesti ana geger gegere. Lale ono geger niku wau anggepen iku ngono bumbu rujak. Jadi bumbu rujak niku para hadirin terase iku gak enak, petis iku gak enak, uyah iku yo gak enak, lombo iku gak enak. Berhubung digembulno dadi situ diulek dadi rujak, bumbu rujak rasane enak. Ulane lek ana keluarga kok omongan sing nyeleki titik, anggepen iki petis ngono ae wis, anggepen petis. Golek manasno kuping, anggepen iki ngono lho, lombo ngono ae wis. Golek sekirane gak nyenengno wis anggepen ngoten-ngoten, lumpukno dadi situk. Golek wis nglumpuk dadi situk, betah-betahno sabar, ayo nyepuro nang wong wadon. Golek wis dikelumpukno dadi situk, biasae dadi enak. Gen di ana tukaran dadi enak niku Cak Kosim, ya lek gak percaya sing wis suwe nika lho. Mari tukaran-tukaran moro-moro getun-getun moro kruntel-kruntel meteng maneh. Tukaran getun-getun-getun kruntel-kruntel meteng maneh. Lah iku hasilnya ya teko barang sing gak enak niku. Tambah nikmat mergo napa metune saking perkara gak enak. Akhire getun menyesal, lapor rek bojoku kok tak uring-uring. Sing lanang ya ngono lapo, bojoku kok tak sentak-sentak. Akhire getun, "Pakne sepurane pakne ya, iya pakne, sampean ya tak sepuro, bune ya sampean tak sepuro." Akhire mari geger-geger, wong lanang njaluk sepuro nang sing wedok njaluk sepuro nang sing lanang. Ngono iku biasane tambah nikmat, tambah enak. Lah ngono nggih critane nggih. Nggih, lho sapa mboten maneh. Ya kesuwen sampean oleh njaluk sepuro ya malih mboten niku mau. Dadi lek cepet-cepet njaluk sepuro, engko akhire enak mburi-mburine. Ngoten. Pun tak lajengipun. Waruwiya lan den critakake an Utsman saking sahabat Utsman radhiyallahu an. Anahu satemene Utsman iku kala ngendika sapa Utsman. Dilu Utsman iki sampeyan pun kenal Utsman sampeyan. Oh, nggih kono, nggih goro ono Abah Utsman. Nggih, oh wonten nggih plaosan nggih. Oh, nggih. Oh, wonten Utsman nggih. Oh, cuma sahabate dereng semer, semerlah. Eh, Cak Utsman ngono ya. Dan mriki sahabat Utsman. Sami tu ngrungokake ingsun dari sahabat Utsman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi, "Ma minim ra'atin ora ana saking wong wadon.
Kolat kang ngucap sapa wadon li zaujiha ing bojo lanange wadon. Maro aitu ora weruh ingsun mingka saking sira khairon ing kebagusan. Illa akhbatallahu kejaba nglebur sapa sing lebur Allahu Gusti Allah amalaha ing amale wong wadon sabina sanatan ing 70 taun. Walau kanat lan senajan ana sapa wong wadon iku tasumu poso sapa wadon anaharo ing awane watakumu lan salat sapa wadon laila ing dalem bengi bengine. Allah dari sahabat Utsman tau mirengaken dawuhe Kanjeng Nabi. Kok ana wong wedok iku ngomong nang sing lanang niku ngeten, Mas, Mas. Ora mbek penawa 10 taun gak iso nukok-nukokno aku apa-apa. Wayahe lho ndak ya iso nukokno cincin sak gram tarung gram. Tangga kanan kene padha pating kemrong piyong. Dadakno aku ket biyen pancet tahe gak tau sampean dukokno apa-apa. Lek ana wong wedok kok ngomong ngoten jarene Kanjeng Nabi. Amale wong wadon sing api-api selama 70 taun dilebur kabeh kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Oh iya ya, wis ngerti ya. Nanti ngrungokno temen ya iki. Dadi gak melok alhamdulillah ya. Ya Allah, ternyata para hadirin gara-gara lisane wong wadon ungkit-ungkit nang wong lanang gak iso ngukokno apa-apa. Ngoten tok niku lho para hadirin, amale 70 taun dilebur walaupun dekne ku awane poso bendino sampe 70 taun. Bengi usume wong ora sengger-sengger. Usume wong turu sampe tahajud mari isak sampe subuh pendawino sampe 70 taun. Dadakno sing wedok tau ngomong nang sing lanang kados mekaten, pean niku gak iso nukok napa-napa nang aku, Mas, Mas, wis ketinggalan jaman. Kabeh tangga-tangga numpak sepeda motor, aku sepeda ontel ae saumpama. Tapi lak gak ana wong wedok sing nuntun wonten nggih. Alhamdulillah, saksine Pak wong wedok mboten. Saksine mboten nate. Berarti alhamdulillah kula kali sampean kabeh amale diterima wonten ngersaning Gusti Allah. Mulane aja sampe ngomong sing enggak wong wedok. Kadang-kadang ngomong keprucut. Payane gak tau nyenengno aku blas Pakne iso ene nyusano tok ae. Akhire sing lanang ngomong, lek ngomong aja syukur mecotot ae pobune. Wong lanang gak tau nyenengno wong wedok. Lho anak peno iku pira? Lah anak telu iku lho hasile teko seneng tagak iku. Jarene wong lanang gak tau nyenengno wong wedok. Lho anakmu iku telu. Iku buktine wong lanang nyenengno wong wedok. Kudu iku sing tak maksud. Lah apa? Ya yes, ngono-ngono iku ya biasa liyane iku Pakne, liyane iku ngono ta lah apa sing sampean maksud. Delok-delok ngono cah padha mek tanggane tuku sprigbet, awak turu kloso e bendawin. Jaman deloken geger penon turu ambek aku awan ngecap lo kloso. Sekali-kali mbok-mbok talah ditukokno spring ben. Ya Allah. Adi nuntut wong lanang sing kaya ngoten niku para hadirin, amali selama 70 taun dilebur kabeh kali Gusti Allah, mboten diterima posone, mboten diterima salate, walaupun umure 70 taun digawe ibadah terus menerus. Kurane sing ati-ati. Lah pun kadung terlanjur ya napa Ustaz? Ya cepet njaluk sepuro. Wong lanang aja sampe duwe sifat dendam nang wong wadon.
Selagi wong lanang iku mangsik sempat gelem nyepuro nang wong wadon, akhire wong wadon engko oleh pangapurane Gusti Allah. Wong wedok masih gak njaluk sepuro nang ngersane Gusti Allah. Pokok wong lanang wis rido nang wong lanang wedok, wis gak apa-apa bojoku memang encen aku ya gak tau mukok napa-apa, gak tau nyenengno nang sampean, paribasane gak padha karo tangga to, tangga wis tak sepuro de encen aku sing salah, gak iso nyenengno sampean. Walaupun gak diucapno. Ge jero ati tok wong lanang wis ngoten. Wong wadon kate njaluk sepuro nang Gusti Allah, dosane wis disepuro kali Gusti Allah. Akan tetapi semerap akan tetapi nggih. Ya itu kali kumang jadi pikir teman-teman. Akan tetapi lek wong lanang kok nyimpen rasa dendam nang wong wadon sing sekirane nuntut niku wau, dadakno sing lanang gak nyepuro. Ya Allah, sampai njaluk sepuro nang Gusti Allah. Astaghfirullahaladzim, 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 sampai ping sewu ben bengi. Akan tetapi lek sing lanang gak ridani, masih penuh astaghfirullahaladzim terus-terusan. Lek awakmu terus nglarakno ati marang aku gak rido dik, aku gak rido. Lho lek wit ucapane wong lanang metu kaya ngoten, astaghfirullahaladzim wong wadon njaluk sepuro nang Gusti Allah, mboten disepuro kali Gusti Allah. Kulane koncine wong lanang kudu akeh pangapurane nang wong wadon. Mboten enak lek padha ngertine niku enak, mergo napa sesuai kali dawuhe Kanjeng Nabi. Ngaten pun tak lajengipun. Wa amal mu'allaqatu utawi anapun wadon kang den gantung. Nah niki hadis niki saderenge dipun aturaken kali Kanjeng Nabi. Siti Fatimah niki putrine Kanjeng Nabi sowan dumateng daleme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki ningali Kanjeng Nabi niku nangis para hadirin. Akhire Siti Fatimah nggih tumut nangis. Ya Rasulullah, panjenengan lan apa kok mular? Panjenengan lan apa kok nangis Rasulullah? Nangis panjenengan sehingga kula niki katut nangis ngoten jarene Fatimah. Lakun kenal Fatimah nggih. Iya. Alhamdulillah tangga dhewe kalau rek, tangga dhewe Yu Fatimah. Lah niki putrine Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi cerita nang putrine, anakku, aku pada waktu Isra Mi'raj, aku iki diketokno macem-macem siksa. Ya iki sing dadosaken aku nangis putriku, mergo aku eru macem-macem mesik siksa. Wa amal mu'allaqatu anapun utai wadon kang den gantung, bitas yiha kelawan susu lorone wong wadon. Wala tibae Kanjeng Nabi nangis mergo pada waktu Isra Mi'raj eruk umate wong wedok susune digantung ngoten. Wis eruk susu sampean iki. Iya pentil, ati pentil diodot, mari ngono ditaleni, dibundeli, dicantol ambek wesi sing mlengkung licip kaya paku ngoten, kaya pancing. Akhirnya ditarik mendukur. Nah, sing dipadhek niku wau susune awake gelantong-gelantong. Mendadine molore sapira cariyo. Ya karo aku ya karo. Kanjeng Nabi sing semerap. Pulane aku nangis putriku mergo pada waktu aku Isra Mi'raj, weruh umatku wong-wong wadon iki akeh sing digantung ambek susu. Fakanat mongko ono sapa wong wadon iku tardou nyusoni sapa wadon atfala ing pira-pira bocah cilike al khalqi makhluk min ghairi amri zaujiha
saking tanpa perintahe bojo lanang e wadon. Ya Allah, tibake Kanjeng Nabi ningali wong wedok sing digantung ambek susune, Kanjeng Nabi nangis putrine tanglet. Sebab napa Rasulullah umat panjenengan sing estri kok digantol susune sehingga wong gelantang-gelantong. Semrap gelantong-gelantong nggih. Ya sing ngene kowe wong gandol ngoten iki kok kowe wong gandol. Dadi lek sampean gelantongan tangane nyekel uwit, awake gandal-gandul isore. Lah niki mboten tangane sing nang uwit, niki susune sing digantol ambek wesi sing lincip kaya dening wong dodol daging ngoten niku dicepno langsung diangkat. Iki lho nak sing ndadosaken nangisku. Sebab napa Rasulullah mergo ge kono tau urip ge alam dunya nyusoni anake tangga gak pamit bojone. Ya Allah, nyusoni arek bayi gak pamit bojone, digantol susune kaya ngoten. Mendadini yo nyusoni bojone wong liya. Lha iki nyusoni bayi digantol susune kaya ngoten. Mendadini yo nyusoni bojone to. Tapi gini lah gak ono model kaya ngoten nggih. Alhamdulillah mboten bek menawa ono. Ngoten lho. Lah jenenge wong gak nuturi awake dhewe tok. Ya gek kono-kono sing kepireng beke ono tau model kaya ngoten, ternyata besok digantol susune akhirnya kaya nimbang gabah ngoten. Mumet. Waduh panas, panas lara. Rasakno kon dari malaikat. Jadi lara-lara penggawane ngentoti bojone tangga. Aja atik lara lo, lara ngoten. Ya wis gak apa-apa pancen lek sing dikarepno ngoten mboten napa-napa. Sing bahasa ngentot-ngentot diweke wong liya gak apa-apa. Terusno jange sampeyan cek digantol susune ngoten. Luwe nemen niku, luwe nemen daripada nyusoni arek cili ngoten. Pun tak lajengipun kata terusno mbahas susu mbok blakrak sing ganggang. Wa amal mu'allaqatu anapun utai wadon kang den gantung rizliha rizlaiha kelawan sikil lurune wadon. Anakku, aku pada waktu Isra Mi'raj eruh sikile digantung delen dukur sirai meneng isor kaya dening lawa nalika turu. Lawa niku lek turu sikile meneng dukur ndase wonten isor. Niku turune lawa. Mulane jaman-jaman biyen lek kepingin sakti, kepingin nyolong sak nyolong gak konangan, posone poso nglawa. Dadi gelantong sikile delen dukur, ndase deleki isor. Ngoten aja ditirokno, mbok pas sampean mule terus praktek aja ya. Adi turu kadut mekaten niku turune lawa. Lajange gek dina kiamat gek neraka iku mang ana wong wadon sikile digantung awake meneng ge iso. Fakanat iku mongko ana sapa wadon takruju iku metu sapa wadon min baitiha saking omahe wadon bighairi idzini jaujiha kelawan tampo idine bojo lanangi wadona. Kulane aku nangis dari Kanjeng Nabi mergo ana wong wadon digantung sikile. Gara-gara nopo ya Rasulullah kok disiksa kados mekaten. Putriku, wong wedok sing model kaya ngono penggaweane biyen nalika urip di alam dunya metu sak metu teko omah gak pamit sing wedok gak pamit sing sing lanang. Ya Allah, gak pamit sing sing lanang. Gek kene lek metu-metu lak pamit nggih. Alhamdulillah, Pak Ne, kula badhe ngeteraken yugane ten sekolahan. Oh iya, Bune, Pak, pamit. Pak Ne, kula kajenge matun. Oh iya, wis budhalo. Pak Ne, kula kajenge dadak. Iya, wis budhalo. Pak Ne, kula kajenge ten mlijo. Iya, wis budhalo.
kira-kira model kaya ngoten niku wong wadon pamit napa mboten? Lha iki delokane kok gak jawab iki delokane. Alhamdulillah pamito. Dadi lek pamit niku ndudono oleh ritane sing lanang. Kadang-kadang mboten dulur, wong sing lanang nyambut gawe kesempatan sing wedok mumpung kan bapakne arek-arek blakrake wae nang mall. Blakrake napa nang Giant. Wah akhirnya ngelobo sing gak nang emol, nang matahari, nang Indomaret, nang Alfamaret, nang rembulan. Ya Allah, digawe kesempatan metu mumpung wong lanang gak ana omah. Ngoten niku sing dadosaken Kanjeng Nabi nangis mergo wong wadon besok ke dina kiamat sikile dikecrek, ditaleni, digantung gandul-gandul mumet-mumet ten mriko. Mergo napa sikile delen dukur ndase deleki iso. Dan ya Allah muga-muga kula kali sampean kabeh medal sak medal pamit kali tiyang jaler. Lah wong lanang minangka pemimpin ya kudu ngekeki praktek, ngekeki contoh. Engko pas sampean nuntut tok nang wong wadon, wong wedok blusak-blusuk metametu gak pamit wong lanang, kok anggap wong lanang iki patokan ta ya apa? Lah peno lek metu pamit aku. Lah aku wong lanang, apa pamit wong wedok? Nah, iki apa kesalahane? Adi contone wong lanang niku pamit lek metu nang sing wedok. Dik, kula budal nyambut gawe. Iya, Kang Mas. Lah, engko lek wis pamit nang sing wedok, engko wong wedok lek metu bakal pamit nang sing lanang. Lah wong Kanjeng Nabi katene salat tahajud mawon lho pamit nang sing wedok. Nang Siti Aisyah, ya Aisyah, ya Humaira, aku katene salat tahajud. Nggih Rasulullah, monggo sampai salat tahajud. Apa ana cerita kados mekaten wonten? Pada waktu Kanjeng Nabi kajenge seneng-seneng kali garwane Siti Aisyah. Ten mriku Kanjeng Nabi pun nyoplok bajune. Ya wis kaya sampean ngoten iki lho. Kate lapo karo aku yoan. Dadi Kanjeng Nabi pun nyoplok bajune, pun dicentelno bajune Kanjeng Nabi, kajenge seneng-seneng kali Siti Aisyah. Lah Siti Aisyah pun nyembanggaaken, monggo Rasulullah sekujur awak niki kanggo panjenengan. Dadi kudunge wis dicoplok, androke ya wis dicoplok. Anu kacamata niki dodo ya wis dicoplok. Terus gek Jawa Tengah ya wis dicoplok. Kanjeng Nabi ya wis nyoplok. Siap tanding kunan. Dadakno Kanjeng Nabi eling, Dik. Sepurane Dik ya aku tak salat dhisik ya apa, Dik? Aku tak salat. Mboten napa-napa, Kang Mas. Sampean salat riyen. Kanjeng Nabi. Wong lanang gek kene lek wis siap ngoten terus dhisikno sembayang napa dhisikno kruntel-kruntelane kira-kira. Iya ningali ae malah ana sing gak kruntel-kruntel. Ya biyen nanti biyen ngoten ya Allah. Biyen. Lho niki lho wong lanang kudu pamit. Wekati sembayang ae Kanjeng Nabi pamit. Lah sing wedok ya rido. Nggih Rasulullah, kulo ruwe remen panjenengan ibadah daripada nuruti nafsu dateng kula. Siti Aisyah wis kate ngono-ngono wurung iki lho, Siti Aisyah rido. Kadang-kadang lek wong saiki kurang apa Kang Mas aku? Sampean jaluk-jaluk tak turuti wis tak udari kabeh dadakno wurung gak ganteng menae diwurungno. Lah biasae ngoten kadang-kadang. Cuma Kanjeng Nabi ngoten sing wedok ngiri rido. Kadhe salat tahe Kanjeng Nabi pamit apa maneh kajenge medal Kanjeng Nabi nggih Pak pamit. Pulane wong wedok nggih nderek Pak pamit ngoten.
sing dikuwatir nang ngene ku wau. Golek mati ge dina kiamat, lek metu-metu gak pamit nang sing lanang, ge neraka jahanam digantung sikile delen dukur, ndase teleki iso. Wala tagtasilu lan ora adus sapa wadon minal haidi saking haid. Adi sing digantung ge neraka jahanam iku jare Kanjeng Nabi, ternyata wong-wong wadon sing gak gelem adus haid. Mari haid wis mampet, ngono iku gak ndang-ndang adus. Akhire yo gak ndang poso yo an. Akhire ditakone mbek kancane padha wedoke. Lan opo yu sampean kok gak poso? Aku sik prei. Aku prei, padahal wis mampet. Mari ngono ale sedina yo ngono takon maneh. Lah kok sik durung poso sampean? Iya aku buntuti aku. Lah peno lapo kok gak poso? Kula nggih buntuti e. Wis oleh seminggu ditakokno buntuti malih kula e. Ya mbore lek buntuti buntuti ngoten mawon. Dadi mampet kaya-kayane mampet tibake met medal iku buntuti jarene wong biyen ngoten. Akhire gak cepet-cepet adus adus ket. Lah durung adus ket dadakno digarap sing lanang ya meneng ae. Ya gelem ae padahal durung adus. Ya iku penyebab di dina kiamat wong wadon bakal digantung sikil sikile. Wan nifasi lan krana adus nifas. Wis maring lairno. Ten mriku gak gelem adus ni nifas. Nifas niku ana kalane maring lairno ya mu seminggu, rong minggu, golek wis tuntas, wis mampet. Niku wajib adus nifas. Niate yo napa? Ya niate ingsun adus nifas fardu krana Allah taala. Utawi niate ingsun adus mari nifas fardu krana Allah taala. Aduse sekujur awak mulai sirahan dukur sampai delamaan sikil kudu terbasuh dengan air ngoten. Dadi niku jenenge adus nifas. Dadakno wis nifase wis mampet yo gak adus, hete wis mampet nggih mboten purun adus. Akhire ten mriku mati ge dina kiamat digantung sikile ge neraka jahanam. Muga-muga dihindarno kali Gusti Allah. Allahumma amin. Dan pun kula tambahi setunggal malih. Wa ammalati anapun utawi wadon takulu kang mangan sapa wadon jasadaha ing jasate wadon iku fakanat mongko ana sapa wadon iku tatazau tatazayanu nganggo pepaes sapa wadon lirijali krana pira-pira wong lanang watagetabu lan ngrasani sapa wadon anasa ing menungso. Lan apa Rasulullah panjenengan kok nangis jare putrine anakku. Aku pada waktu Isra Mi'raj didoduno ambek Gusti Allah. Ana wong wadon iku mangan daginge sedulure. Mangan daging sing bosok. Badhek dipangan sampe mutah-mutah ge kono. Mungkuk mutuk wae piyawur. Mangan daging sing wis bosok, daging sing wis basin, ternyata dipangan dielek mutah. Hei, piyawur terus meneruskan kados mekaten putriku. Sing wedo akhire ten mriku putrine tanglet ya Rasulullah. Sebab nopo umat panjenengan tiang estri kok disiksa kados mekaten? Iya nduk, merga wong wadon iku umatku nalika urip ke alam dunya macak sak macak krana wong lanang liya. Saiki lek sampean bu gawe lipen, gawe wedaan, kadang-kadang di blowing gawe pakaian bagus niku krana mulyakno sing lanang napa krana cek didelok wong lanang liya bu?
didelok wong akeh ya gak apa-apa ceke pantes ngono gak apa-apa didelok wong akeh ceke seneng ki lho bojone wong iko ayune lah adi mantes-mantesno kanggo bojone cek bangga lek wong lanang duwe wong wedok sing ayu mboten sepira napa-napa akan tetapi lagi njero ati kok duwe niat lipenan sing abang wedaan sing belu sapa rungokno wong lanang delok aku tertarik idep diceplakno mendukur wadi dipuar dikei obat dicepret mendukur ngono sing kurang dawa dipasangi idep pasangan ya Allah kaya idep sapi ngoten gawe ketip blab ngoten. Ternyata dari Kanjeng Nabi oleh maca mboten krana sing lanang macae metu krana wong lanang liya. Kadang-kadang wong wedok kene ya kuwali. Lek mapan turu gak gelem maca. Lek kate bowo, kate ngarak manten maca. Biasae lek gek kono Bu, lek mriki lak mboten nggih. Mriki ya apa critane iki? Critane iki apa iki? Ya Allah, pulane para hadirin macak sak macak diniati kanggo bojone. Aja sampe ge ati sampe duwe niat cek ana wong lanang liya tertarik nang sampean. Luwe-luwe lek ate turu gawe minyak wangi diseneng-senengno oleh ganjaran mergo kate gembul sing lanang. Ya kadang-kadang kate turu blonyoan balsem. Barang budal ngarak manten gawe minyak wangi. Lah wong wedok kene gak ono lho ya, wong wedok kene gak ono. Wedok kono ya, wedok kono. Ya Allah. Lho ngoten niku para hadirin, lek ana wong wedok kok metu teko omah gawe minyak wangi, hukume padha karo zina. Lek wong lanang ero wong wedok kaya ngoten kok wong lanang rido sing lanang ya oleh dosane zina, wong wadon oleh dosane zina. Setiap wong lanang sing mambu irunge mekro ya gara-gara ambu wangi sing digawe wong wedok wae lho. Niki ya hukume dosa wong lanang. Lek ana wong sewu sing irunge mekro gara-gara sampean nggae minyak wangi, ya dosane wong sewu iku mang, wong wedok penyebabe dosa sewu. Wong lanang sewu oleh dosa zina, zina napa zinane minyak wangi. Lah wong wadon ya oleh dosane wong sewu mergo irunge mekro gara-gara minyak wangi. Sing ati-ati. Lah lek kadenge salat yo napa, lek ge omah gak apa-apa. Lek ten musala ten masjid tetep wong wadon diharamno damel minyak wangi ngoten eh. Ya ayo lah ngoten mboten semerap e kula wae lak ngono wayahe. Adine ngoten. Niki lho kulane perlune ngaji sampeyan cek semerap ketokane remeh wong wedok gawe minyak wangi metu teko omah ternyata hukume zina dosane gedhe luwe apik lek kate mapan turu gawe minyak wangi lek metu gawe rimason ngono saiki diwalik adakno. Wis gak apa-apa, gak apa-apa. Sing penting wong lanang seneng nae pokoke gak sanggak-nggake. Lek medal wis gak perlu ndamel minyak wangi. Mergo hukume haram kanggo wong wadon. Kanggo tiyang jaler mboten napa-napa, tergantung niat-niate. Lek niat sae kanggo wong jaler ya oleh keapian, lek niat elek masih ya wong lanang ya dadi elek. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, rupanya wekdal sampun watesi kula njenengan sedaya napa ingkang kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun agungi pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.